Oh iki terus wes wes jadi kono lho. Ngene ya, pomo iki ya. Aku tak bagian kono kowe bagian kene piye? Kowe bagian kono. Ya. Lah kowe rono malah ora kaya widi ketek iki. Oh ora. Ya iki kabare niki arahe itu lurus tok rono. Tamu iki oke, cuma nek tete ngono ya. Nek tete ngono. Asem suwira tanggapan ning badekan iki setane canggih. Kowe iki dina rasa gawe topeng. Iki awake dhewe medeni. Kok ngono? Tanggapan biasane sing delok anak-anak ibu-ibu. Iya. Lah iki sing delok dayoh wong reyok tok. Nek kuwi aku gak masalah ya. Nyapa? Saiki ya kuwi delon. Arep ngene geragal. Lah iki geragal apa-apa kono alus ora apa-apa, geragal alus sing penting glure numpuk. Kowe ora ngerti madhep mulon. Makadam tok. Makadam enek loro. Masa iya? Iya, idul enek idul. Siman enek makadam. Sing lor pulung ya enek. Kuwi, lah kuwi. Wah, nang sewu Bapak kalih keluarga Jembret mengke bibariokan jenengan kula tinggali gapura kalih dalam acara lulun-lulun terop. Ono rewangi yo. Iya, kuwi. Sing penting awake dhewe lho, menghibur masyarakat kono. Lakune rono. Nyampur semaput. Ora lagi iki telu. Kuwi kancamu iki kancamu. Met iki mau ditrawet dalam acara hari tasakurane bolone awake dhewe singganong. Ya pancene dhewe singganong. Sing wedok ya pancene dhewe. Seniman iki membuktikan lho, arus seniman iki mau dina pernikahanane. Nah, Dik Mas Peter karo Mbak Jemprit. Peter ya pancene awake dhewe. Mbak Jemprit ya pancene ya pancene awake dhewe. Iki dhewe kudu dungane sing apik lho. Jatile sampe nimbane. Gagane sampe nimbane. Pengerawite Sinoman Reoke yang nimbane. Nah, sing tok dhewe iki lho. Nah, tak yen. Ayo cocok aja. Ora. Kowe paling nom ndi? Ora ya aja kowe ngene. Iki ya termasuk aku enek peningkatan. Piye? Setelan karo kowe enek peningkatan. Iya, iya. Biasanya aku setelan karo Suryani lho. Ning aku setelan iki ora karo setelan karo Ganangan, Pak. Setelan karo Gus. Lah iki lho ndase delok ndase. Iki wong kulino. Ciokah.
cinta seni budaya ya cinta agama. Agama Dari sampai meloncat das iki lho, wong iki terdet. Masih nek kusuk-kusuk por iki lho. Iki kerobean. Liyane ya sholat sak patang rokaat. Aku piro? Aku 16. Kok iso? Idul sing wingi-wingi. Tak kono. Aku wis sampe mikir kok iki. Samane apa wae. Lah iki tak delok ora kulino ngambak. Ini ora ini nduk. Baik panunan ngene. Kowe ngono. Ora nang Dewi Peter. Matur nuwun sanget pun boten lali nanggap kula. Bolo lawas Peter. Sing to, iki mau dhewe buat temanten lanang karo itu lupa maju. Lah ora tau maju ngene mburi Mas Peter karo Mbak Jemput ngendi? Nah, Weh, lah itu kalau untung gedeng kan nyapa kan? Wes, muga-muga hitungane Dik. iya sih. Aku Nyapa? masalah. Nyapa? Tapi isu yo sampai bengi lah. Aku terus mantene Mas Peter karo Nyapa? Mbak Jemput iki urung belas lho. Orang wene jongkon oleh awake dhewe atraksi jungkir balik mesti wonge metu. Lah, tenan yo. Iya lah, tenan itu ngono wonge metu mesti. Ya, Peter. Yo. Mas dhewe sini ya. Petanggi, lontos ge. Tuh, dalam. Kula anu. Lah iki lho ditekoni aku. Repot aku lek aku ditekoni. Aku pertanyaan sing paling seneng ngene iki lho. Lek wis ganong tanggapan burung, kadang burung wis biasa. Aku ditekoni Pak Tarjo. Kowe mau undangan apa apa? Undangan Tanggapan apa undangan, Pak? aku jadi ora pengen bahas iki ya. Iya ya, dia ora penak ya. Ning iki yo berhubung yo Ora penak senang. yo maksudnya ngene ya. Lah ade sure Pak Tarjo. Kolore udah gowedi lho. Iki bener Pak Tarjo yo ngono lho. Lek kula niki mau tanggapan semi anu Pak. Sing becek. Iya Pak, becek Pak. Iki selawe, iki selawe. Semi kok. Lek jenengan mriki mau tanggapan apa becek lah. Oh, layak sosoke miring. Yo sosoke miring iki dolan. Ora sosoke miring piye. Mikir BRI. Sampai Oh, miring. iya. Oke, matur nuwun Jawa Mas. Dan komplit Pak Budet ya. Wes Pak Budet ya. Ini dirawuhi dulur anu lanut wis Pak Budi. Wah, tebih. Wah, lanut iki Pak sinten iki? Pak Rudi Pak. Pak sinten iki Siman. Peran iki Pak sinten Plentri Taman Sari. Iki Pak sinten? Wah, Nggih, Pak nggih. ora iki. Pak sinten sih dene karaokean. Pak Yudi, matur nuwun sangat rawuh saking lanut wis Pak Yudi. Madiun nggih sedaya mawon pasrah saking lanut. Niki mbok bilih panjenengan kurang bahan bakar minyak. Racikan mercon niki lari kula sumbakne. Sirahe kaya ndas ndok kemlekeran iki lho. Ayo ora kesuwen. Awake dhewe iki menghibur ditanggap. Wis ditanggap yo kudu tenanan kan. Ya kalau didelok wong kondang kabeh ning kono lho kae. Wah, iki lho paling kondang lho. Sapa? Iki Pak Dik lho. Kayak rodok iki Pak Jabrik di Mbak Mito. Mbak Mito Pak Jabrik kene anu, Jabrik kene di Sawar. Ini kok kene Mbak Mito. Yo, Mbak. Ojo Mbak. Wis kowe
iki nyamuk lho. Motor kaya ngene lho, anu. Sayang. Seto, delok to dimatno, matno. Wis ta. Matno lho dan rupane keluar karo besusu lho. Hei, wet kopi. Ayo madu kono. Dek. Madu kono lho. Ini Yos, Anda menghargai cinta Maui. Dia kecapean, tahun rasa suwi-suwi ngajak aku. Ya nek kau yo gampang nanti lo, kena dirundingi apa? Cek tau, cek. Aku yo batin repandang. Apa? Iki mau aku begini tanggapan koyokan mau piye. Piye repandang? Dia cemet iki piye to ayu ganteng ora sini. Ora wani di pacar. Jane kan aku ngomong ganteng, Mas. Ning piye? Tapi yang mepok, lah kok kelungsu ngono. Bocah kaya ngono piye jujur Dik. Anu cemet iki ganteng ora mau pas macak ini. Orang putih Mas, jare Mas. Berarti teman aku putih aku ya? Fitnah gue, fitnah gue putih. Josika sayang, kita manis, kita manis. Iya, aku yo hitam ya nanti. Elek kedok ya. Iya. Ya mau, Pak, Pak, jalan muni dasi Mas. Weh, jalan muni Mas. Podok karo bujuk ati. Ora. Kowe ngatur dulu bolak-balik tak mawon. Wes aku tak golek Kita sing luwih wae kowe. Oh, utuh. Aku wong kene kowe. Lah aku udah kene wong kowe wong beda dari yang lain. Ayo. Gus, anu pengendang kita. Gus Eko. Ya. Lagi ki yo. Ro podok iso ngendang. Biasane mangkel.
Ngadreki wong ayu ki mbake makane sepenak. Ben berbeda dari yang lain. Mesrane ben beda adene tritisan. Ben, iya. Kau itu kalau marah-marah. Siluman. Yes. Lek romantisan ning ratan kan wis biasa. Iya. Aku ki pengen romantisan karo Bella ning wit-witan. Orang masalah kita Yos. Gunane, Mas. Mendem kowe. Dan mama sepenak. Lah yo awake dhewe sing berbeda. Ning tritisan ning kono. Nek kowe golek sing kaya ngono kuwi iki lho karo cowok iki lho. Lah Wong aku iki ora cowok. Kalkun. Kowe aja kaya ngono mapan ha. dan makan ayo ho. Dilihat terus apa? Cowok. Wah, lagi busi iki. Kan sopo iki? Iya jatel Yos. Lagi cemet kowe aku nyapa ben. Iya mau. Kowe musuhmu aku iki cemet. Lho. Lah padha dure. Manut. Wis manut pokoke. Awake dhewe lungguh ning kono, Met. Iya. Sapa sing oleh salah sitok? Iya. Kuwi rezekine awake dhewe. Kena musibah rezeki ya. Pedupret kena musibah lho. Oh, ben los. Petrus engko ganong dhewe engko Petrus. Bukan, Met. Pesan-pesan terakhirmu apa, Met? Bukan, Met. Udah wis to, Met. Wis. Bukan pesan, kanmu kiri. Awake dhewe. Di roh lu wis yo, Met, wis. Awake dhewe entuke apa? Pokoke pasrah ngono. Pasrah. Paling yo rambanan teko, Met. Yes. Dalam. Hah? Melo rabi ki jala aku praiksi karo papi to iki. Hei, yo sing karo rabi. Aku kan ngarep. Loh, Karo sapa? aku lek rabi saiki 2006 liter ton. Apa? Oh. Karo kowe, Bil. Yes, karo kowe, Bil. Aku lek rabi saiki 2006 liter keluaran terbaru apa-apa. Wes, yo. Keluaran terbaru. Ayo kuwi anu gamping kuwi. Yo. Tatamu. Lah, bilang yo. Udah pesan-pesan terakhir, Met. Met, itu apa iki, Met? Coba lagi nih, Met.